Setan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen teleng ing kabu. Pambukaning warana terlen saking liyep layap ing aluyup. Pindha pesating sumbena. Sumusuping rasa jati. Tan kawuso manjunen Gusti Sangkar Sangaru. Kena gantung campur nalika semanten iki lho ra petruk kantong boleh mlajar-mlajar kuping dawa tekan kaya ati. Piye kok keriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temen ki rung karoan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono radeng apa kae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa iki karepmu piye? Golekke gawean kowe kok. Lah kowe nganggur e. Kula jeletrembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek sira Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa, aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Nggo nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nggo nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak capuk lambemu lho. Ngomong sing apik truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyire 2000 truk. Asing wingi nyilih 5000 rong balekke kok. Sisane kok tak gumbung susung 7000. Wah iso ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ranggana magawi gelarira wangbang Pitruk kantung bolong
Doro Kartomarmo. Yo. Oneng arwi pepunden, oneng arwi piyayi, kowe malang kerik. Sampian dikiriki aja nopo. Mundur ke kowe, yen kowe ra gelem mundur, tak bondo, tak krincong sikilmu. Gede, gede lak pateni, Petruk. Lah. Sampian tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arepa kula tata krama ning nyatane sampean niate wis ora becik, mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kare piyayi, nek piyayine wis ora arti tata krama arep Petruk gunane apa? Lho. Tak sing wani karo Kartomarmo, sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarmo. Nek pancen sing Prabu Mandula gawe gede perkara iki Petruk sago timbangane Petruk Bali adiku lo Bambang Slet ora tau karo Indang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adiku lo Bambang Slet luwung Petruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartomarmo apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong limo Petruk ning ngono kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku, tinjung akhirat nyawamu. Gene, mergane pati Petruk, man maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan riki, ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani jatuh siabang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karo wanmu kendara dinetani sotomo kula ladeni Ndara. Wedan regel Petruk malah Thank you.
suci banget, men. Hey, minggir. Ben celuk gelagi lah jawab jawab. Kulawo bubar mau tu lah coki lukup jalan tu jalan pun bujuk. Doro turmo kadi dajal kepolonya tu. Ojo gelagi baca bu kebelo silah bu bedlo. Negeri ketemu kalau Cino Party dan Cino Party. Pendekal. Sekolah kau nak kalau kesini ojo kui alio turmo kadi. Rasa kau gan cangkem. Wah cangkem buku. Oh, pengelolaan pati durang ke cakep-cakep sama meniki butuh nopo ngelabrak kowe nyo lho maklut su maksud lu maksud lu sama meniki ajeng ngelabrak kowe nyo timbang sama mengki sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milio awake Petruk Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe selawe taun. Waduh, gleleng telan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike opo piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe selawe taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Wah jigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok gowo cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celulut celurit celulit mate jeneng aku yo modal we modal ujiyo iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng kelan saiki pendeng lah kok nyileng ngene cah klitih iki. Ya. Mate we. Wah. Berarti klitih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Ya. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbal, tumbaknya. Mati ya, modal, modal edian lah apa ya, rapo apa. Pecel, ngapa? Aku izin bilang-bilang begaman usulan ucing tuh mau nengah apa? Mau saya gigoi genti bales. Mana cow? Aku lah bangal lo kau dibales. Dulu mau kau tinggal di kalau kalau ponokan Petro disial kini surat kebalang bilang bebalang dengan dia kalau kalau ponokan wow asal derajat. Kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenario ne kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae <tuh-tuh>
abdi kula kan. Mungsuh Petruk we kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun mboten saged nglawan. Pejah kula, Mas. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedine ra jamak-jamak. Tumbak disendal arit tiba teng sirah kula. Nek mboten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula kula anak pendito Begawan Durna, ampuh kena arit ning mumethok. Agak mundur, mumethok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo se. Aja sapenake dhewe ta. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun gawon, Man. Mungsuh Petro kok kalah iki. Bola cok ngembe karo Petro. Nek sampean ora percaya kalau kan didiane Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petro ora meh maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arne ndi? Ngaco. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil jeroko menen. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak, muatak. Citraksi. Ya, Man. Arep maju apa? Seselo menawa. Selo. Momong suwe. Petro Paterono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecet. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean ngomong napa? Petruk Patenono. Loh. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Man. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten enten Petruk sampean ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mbok mboten. Ha terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Menen-menen supaya aja sepi, Mas. Aduh ngger anak Prabu Manendra. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang kuyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ra apa. Gedhabiah kok kan cacah ngredo tanpa guna. Kurawa niku mung kokan menungsa nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Ke Petruk kanthong bolong. Ora minggat kono kono dhuwur wancut takon tusuk glandang mengkono kadya. Thank you.
gagang. Hei! Wajahnya wudon di pelatat. Wiki wudon tau? Wudon! Wudon kok neng dodo? Ya men, nanti kulit dewe-dewe. Ini ngapa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manusa ing jajaran sekutaning bawana iblis ana Petro kanthong bola ora minggat gretel mentolo. Durung tak. Baladewa Melayu aku ya Melayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan saiki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho, cangkeme sapa tuduhane? Sik to, sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik kana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati. Aku wis suwani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati. Mati nganggre dices ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngajati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoy karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis to, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang kowe ketok. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotam panara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ala ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Mir semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku iki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Mongko nek motosmu iki mesti kowe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to. Mundira-mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mantura. Weh, matane. Loh. Si. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sese. Kowe Bagong to? Heeh. Eh, nyilowo le, nyilowo. Kowe nggo nganu ra? Nggo pengilon ra? Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok gak ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Wis sang ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Wei. Lho sikut mudhar kowe ora. Ngapa e? Lho, ndelok rupamu. Lho.
Wae jaget jembare ora jamak. Geleleng yo. Awak iso dadi Baladewa. Ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wadah. Ya jangan bae Cengkoro. Eh Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mung dadi batu terus dhewe kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinipun. Petro kandung kula. Wonten jawuh. Sawo ning ngendasi ora kowe Petro. Sinuwun Mandura. Wi celelelelele bakun cepet celele. Wah ora ne. Kok dadi gleleng ya. Hae wajan iki gliyane iki top iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa kok. Mun aku ditujah Nenggala, aku mati kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar kene Baladewa mati. Ini ngasihnya Baladewa sing ngasih orang mati. Oh iya iya iya. Men, kono men dora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung kula wonten dawuh sinu. Mundura madat ceceki raimu. Oh nggih ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada mleleng kok. Arep mudar kok dadak dandan. Mudar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine adine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun nek wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku, kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Manus maning jajanan cukup nang bawana ya. Prabu Baladewa ora anteni nang kene ngaduh. Lha iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki manungsa ora tataran ngandang tentara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa iki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo mana? Edian, Edian. Iki nek miturut suarane iki. Ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Baladewa iki berarti ambeyen. Prabu ambeyen. Setan ora tatanan. Lah kok iki Bagong menungso ora tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas wae jajalan. Wani ngembari mana mawon senoto mancur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunjul nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok roh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan tatanan Baladewa kok goyok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo wah? Manus paling jajalan. Iya kowe iki. Iya kowe iki. Lho karo dhewe kok lali.
iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa ngleleng iki apa iki? Usakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Balandra. Mati dening aku, mati dening aku. Setyaki, Setyaki, wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana lara kae piye? Padha gelut tuleng-tulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wae kula dherekaken ora. Prabu Latri Kendel kok sampun ngantos ngumbar dateng hawan gawa nepsu ing ngantos mekaten menika. Lah Cacandala, Cacandala Satra Pangadat mlayu lan jogos. Eh apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil iki piye? Kok Prabu kula aturi lerem. Iya Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula njenengan ayu pun Kresna. Iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggane pun Kakang Nayarana. Wale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kuwi kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu lerem. Iya ning aku jaluk. Kresna wan madhep rene kuwi. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai wonten dawuh Madeparana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, woi sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya Kresna ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Pemenjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rape. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki? Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sawetawis tamu, Jan. Ndering sampingku, oh, Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iya. Iya. Wah, setan alas lawu kula atasi lho Madura kula atasi kembali karo bako loro atiku. Kok Prabu? Kula aturi sare sawetawis ya. Sebab wonten atur saking Kang Putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon bar biatur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watur saged ngudane niku panggil saking pinanganten putri. Manten putri niku napa? Temanten kakung kedah nitih dipanggung ing saged tata jalmi sanget ngajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang swastiyang warni saha dewa bagus ya.
wingi pun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klebu dilondaru dang mas debok suwasa pusindi pari joto kencana menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati kula aturaken anak kula wingi loro temon kok ora Bu Sri Baladewa Narpati duwe Naresara Kresna kalanggung tresnaniro marang diabanon jinawi oh. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta kayu klepu diwandaro gedhang mas dewa kusasa pusti dipari jata kencana gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara dewa sak jodho kudu dadi kepanggil reruba dhaupe Lesmana Mandra Kumara kasinggihan mengaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane moga-moga pun kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhaup karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembahku ingkang gumring jengkar waduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna Dewa kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten rubo apa panggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung yang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedadipun beksani wanara kusika seta. Wah, wanara tusia seta. Kusika seta, kusika. Kusika wanara. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaro gedhang mas debok suwasa pusti dipari jata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti ya, Wik. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandra kaya ngono ku ndak malah dadi dukane Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula maksleb terus kula dadi Baladewa. Lah arep saren pripun? Lah Petruk nang ndi? Truk. Heh. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Wo sinuwun Ndarawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujude ngenten dhewe kok. Wo lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongmu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene to. Grayang mestakamu mesti dadi kaya winyune. Oh nggih. Lulu-lulu aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Ndarawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ing dadosan saking kula Bagong.
Raden Grayang ical wujuding noto Mandura Bali kaya mingguni wujud ini ora bagong. Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, ning aja kok dadi kaya dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sak omong-omong e. Nanggre sumuk kaya ngene. Bagong, Nen. Apa sing tak gandhake karo kowe mau kandakno Petruk, Truk? Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu. Mu yo apa kok? Murine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene kok nek nganu paring dawuh ora karo Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judul. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan luka nonto, gamelan luka nonto, kayu keplu kelepu, kayu kelepu Dewan Daru gedang gendruwo pari rojo lele karo apa itu? Pipis, pupus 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 Cimlek Jinde Pari Jodoh Kencana Mis Mingkuwi Sing Nabu Sing Nabu Warga Laras Udu nang Sing Nabu Warga Laras yang gede ketapke ono amplope wis mesti menyang kabeh Sing Nabu Ratu 1500 negara 1000 negara 1000 negara wis kowe omong karo bapakmu mengke sing matur tak kulo rek bakon ndak ora rampung-rampung ya wis kena bali yo nggih nun mamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik langsung tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulih iso kelakon dawuh ya wis kena mangkat to nggih saya mulai kowe tak pamit ya bareng matur sinuwun ya bagong sewu alapatan diagung pangaksami iya nek wonten kidal kidul ngatur kula nyuwun pamit. Iya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Babagan perkara kan pinanganten putri niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ping arep rabe kok dadak pamundhutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Kula matur nuwun pamit mawon nggih. Iya sing ati-ati nggih. Bareng. Iya. Bareng terusnya iki. Iya sing ati-ati. Aku lombian minta ming seperangkat alat renangnya wis beres wis dijab karo bojo kula saat ini anak-anak ya nyatanya anak-anak oke lah iya lah oke kalau nanti mau nanti makan jenjol sing hati-hati aja kaya bocah cilik ini nge areng sinuwun iya sing hati-hati areng ada lagi iya sing hati-hati mau ya durung karuan ya cuman iku ijabe sukses ya ta orang janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Kok yo ngekeki 10-10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis pokoke tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak piton to. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ono iki dalem nyen mawon ya sing ateh ki aja kaya bocah cilik. Thank you.
sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani ro kang mitran ing asto aneng asto Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungsit lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon duri panjenengan dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok ora bu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas ayo dinteni mapan ana ing Projeng Dorowati sapa dhisik mongko sing bakal suwan ning Projeng Dorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak ngendikake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Kakang Prabu Mandura ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang suwan manten saka Gusti luwih dhisik mesti bakal tak aturake anak kowe ndang loro temen ora buasi nggih pangkaten Masih mbak saupon
parikoten prayitna semuriris semuriris iko balik ngaturaken bekti kula kunjuk ngeten niyu Kakang Semar Mbak Tumpo akarya bumbung penggaliku Kakang Ngayantaka Ndara Werkudara bekti kula den yo Semar dipul Mbak Tumpo Ndara Janaka bekti kula yo Kakang Semar Mbak Tumpo Ndara Gatotkaca bekti kula yo Kyai Semar dipul padha-padha enten apa lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel Gus kula nyadum dawuh Kakang Ngayantaka tembang rawat-rawat ing dene tombok bakul sinambi woro kawarta binanduning karna padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nata nggih leres Ndara kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah niki larene enten wingking kula nggih kula Ndara dua pure kudu kowe nggih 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 dumeh anak elek kok dicocok ya ora namine Bambang Senet Bambang Senet nggih malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok den Amat jamu kepengin nambut silaning akrama nggih. Niki mau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye munggo angandikaning Koko Prabu Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare mbok tak kongkon marang negoring Darawati Petro pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksine nalika semanten sowan kula anyarngi kali rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyo Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil duwe penjaluk nggih penjaluke apa pono kawan penjaluke manten putri temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta mburine dewa sak judu wingkinge malih gamelan lukananta kayu klepu dewa daru gedang mas debuk swasa pusinde parijata kencana gamelan lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku Pak kula wis sowan Sri Ndarawati napa sing dikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna lah niki kula punjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku munggo Bapak sakniki monggo angeripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar Semare Koden Prayetno samu Muriris Eko balik Om Titiyani Gondoyani Rusunya Purnomo Sasi Gilar-gilar Neng Tengalatar Milang Lintang Bimo Sekti Mecirahku kok dadi panjaluke manten wedok kaya ngono iki kepiye kurang ngerti alang nujure apa sing disuwun manten putri Senet Bambang Senet anakku cah bagus ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae Thank you.
aja mangawur rawur-wurahan tengaraning ajurit kong makur kong sotete kaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petru Kampung Bolong tumuli manah kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhawuh kula menika pun endang loro temen menawi kula boten kelampan dhawuh pun endang loro temen paripaksa badhe kula entengaken bejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbo kalian sumpah yang sampun kula aturaken menawi boten kelampan dhawuh kalampun endang loro temen paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono nek pripun den kula wis ora iso mikir kula niku wis tuwa tumangkaring budi kula wis kendho pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen umur kula wis tuwek kula nek kon mikir abot-abot kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara kula nyuwun senjata pitulung den Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelapaton lir kinsanging risang mawe gandrung Kakang Maya Napa gedhe labuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya iso nglakon dhawuh kalan nindang loro temon neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanamulya kejobamu ing mapan ana ing guwa Sira Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bontok kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Pusika Seta kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendhali Sada wondene dewa sak judul apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Liyantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kumajaya lan Kumaratih kayu klepu dewa baru gedang mas debok suwasa kupus cindhe parijata kencana gamelan lukananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata wondene di Nalindra Sewu Negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu Negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar kowe ngaturno panuwun karo daramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha jerwis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kiai Semar bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kiai Setu Bontok lan pendhita kethek ya kuwi Anoman nala garing kowe mangkat to ning Kendhali Sada napa kok garing semaput saja ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya rantaran lho ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat Petruk munggah ning kayangan aduh wetengku ora penak to gong maso ndak malah ah mah ning ngapura Pak wetengku loro yakin sumpah Bagong mangkat ning negara Singgela Bagong bisu kok dadaan iki piye cepet cepet sik cepet
anak-anak ini girek kabeh. Anggere dikongkon kok mesti sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Sindelo. Kakang Semar, aku ingin bakal budal marang kayangan. Kakang Noyondoko, aku ingin bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Soto. Kakang Wo Noyondoko. Wah, matur nuwun, Ndara. Sembah nuwun, Den. Titiyoni Kontoyoni Trisuno Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar melang lintang Dino Sedi Urkudoro Arjuno Gatot Koco Kinto Pancen kaya mengkono Yayi orang ilang-ilang kesimro Yayi ngonis nopo pangudang ingkakang Budronoyo Balining siadi sakaroni opo dini anakku tetuko yang peringgondani ora kuagang sarto ora sembodo amboyong pepanggih temanten putri sokon Dorowati tegese siadi wis ngorek-orek marang pasur yaning pun kakang aku wegah nopo kadang kelawan kowe jalo pamit kuning angin kukurang gerak nengarku kura-kurnito kakiri-kiri hore bumi prakem bito jemeneng gerancang nanti kalau lintang bimu seti minghan waktu itu inoku naliku semantan musaka ngulari ranindro sewu projo ya ranindro sewu negari tanon ingkong pilih ke jawi amung negari yang senggelo nadyanado parane parantriti sangwara kudul si kromatek aji bantung bondoso wungkal bener pengantep antep tilarani pun ingkong paman yang mandiro jajar araden gondomono sikil tengen denuncalake kebat lo kilat kesit pindo tatir kaya namung tak telung kedeping paning awus prapto tapel wates negari yang senggelo buruk Thank you.
marani semua Bambang Aruna dene trane uga rapo sataning kokelo areng kanikara saketar kene donga endong ler bubu sing pene panca ong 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 tebetok ing ayam mono merak mangwuk ing pagakan ong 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 kulo namet pasang kaliman tabe tirebine kula duni dumawang nawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa bodhek wok simbar jujuk monggo nembe menika kula nyumur wi dhateng jenengan Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyumriksa panjenengan menika satrio sangking pundi langsing tem kekasihipun jiruun yen sampeyan takon ngelawan aku apan keporo nyoto yen ora nate ketemu ngelawan aku ceritanya aku soko tanah Jawa wantini negaramu mapan uning tanah Hindi makaten ditepung lagi satrio yang jadi pati yang nunggul pawenang Raden Werkudara mirwin menapa jangan dikomunikasi Raden Werkudara panenggaking Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara bebasan kejogrokan Wukirsari klepening samudra madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ing saestu jagat menika persasat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun asma paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwun sugeng rawuh wonten negaring Singgela ya Prabu Pisawarna namun kemauan dadosaken kagiat sutaning manah kenging menapa paduka Raden timuni rawuh wonten negari kula tebih urukipun saking nuswa Jawi pating tanah Hindi menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menapa menapa Raden sinuwun Prabu Pisawarna iki wonten timbalan ngertiyo yen to prabaku ana ing negara Singgela sayakti mung bakal nglairake lawan kekarepan jenengan dudu karepane para kudara pribadi nanging mestine Prabu Pisawarna wis wanuh kawan ingkang aran Kyai Semar Putranaya ceritane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Suwa Jawa urip dhewe kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi nderekke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijayajaya marumin menawi kula mboten meranguli dhateng Kyai Semar nanging kula nuwun sewu menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuhun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya ya pancen bener kuwi lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuhun Prabu Pisawarna ing Singgela. Eripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan Nalindra Sewu Negara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Pisawarna. Mula sawane Werkudara ning negara ing Singgela ana suka laring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anae Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamaran Endang loro temon
Sinuwun Prabu Bisawarna. Niat langeneng kalanggiwan aglar pandhan moncar tinonlar kakonang surem salat tetan padhang kasoran pacaring punameng kekono dasare mungsa katiga Raden. Estunipun awrat menawi nalindra sampun garing niku kedah nyabrang samudra nitih pawo. Kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila nadyan awrat kados menapa raden sampun ngantos gadahi ras laos-was kuwatur saklebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra sewun gari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar nggihipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur kebudenmu Sang Prabu Bisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakune Ratu sewun kula tak pasrahke marang Sinuhun Prabu Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Raden Werkudara kundur marang utusa Jawi. Ya Prabu Bisawarna. Yayi Singaludra wonten ing Balanjun. Sira Yayi menapa dadi jangkeping Ratu Sewu Negara dawuhna meringkat kadang-kadang mburi supaya budhal marang musuh Jawa jumujuk nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Ki Semar Badranaya prasta dapat dukuh. Parang nganti dateng sangganing kula kadang Nalindra Sewu Negari sing ateto jaya bocah cilik Singaludra mburi istaken jauh sinu. Agampyak-agampyak lakune Ratu Sewu Raja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggal kawi nalika semanten mus prapteng nuswa Jawa datan kawu salampahing Sang Werkudara emapan wonten ing kayiwangan Suralaya. Pandhita kangilar wangsit Indra kumbang ngajaping tawang ing Kakang Radha. Ah menapi mila kayiwangan katingal sumuk wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk. Inggih Kakang. Jebul menika wonten sowanipun Arjuna. Ah dalah perkencong warudha yang papapong papapong mbok kok lengkali cedhe sapa sing gawe.
Janaka sowan mongko kanthi kadhepatan wadhek. Tumuli katimbal ana menapa pigatosipun di Arjuna ulun maring adawu. Putra Arjo sak prapta kita ulun miring sambi kula sowan kula tebi saking rubeda. Apa to kang dadi darunane? Dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa wangadi ulun. Sowan kula dipun utus dening Kiai Semar Badranaya. Sebatas sak mangke sowan ngabiyantara paduka pukulun ingkang wigatos. Dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadhah damel mantu. Inggih menika mula kramakaken atmajanipun. Atmaja Pupon, atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Ndorowati. Apa sambung rapeti kalawan panjenengan ulun? Menawi mboten saking pambiyantu paduka Kakang Semar mboten badhe kelampanan dhaupaken atmajanipun lire kepilih krama sarasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajodho kayu klepu dewa ndaru kedang mas dubok suwasa kupus cindhe parijata kencana gamelan luka ngonto ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing Karang Kadempel wirasawan kula nyuwun ngampil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Wangadi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Wangadi Pukulun paringa ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Wangadi Pukulun. Mas punapa sidam sekaring bawana langgeng Arjuna wonten timbalan teko kebangeten temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangga ngrapekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan luka nonto kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebuk suwasa cindhe parijata kencana sartane dewa sak judu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kiai Semar bakal ngembali marang panguwasaning kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingin sagu munggah ning kayuwangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Ah mangkir ya dimangkir ya. Kencang aru dayang pak pak pong bu bolong kali cede sama singgawe ya. Sabar tadi sabar. Sampun ngados ngaten menika, kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan. Lah kok malah dipun nuputaken badhe cemplungan wonten kaos candra dimuka menika dos pundi? Tur malah monggo kula aturi glejah, kula aturi mekang. Menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak rajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing kapura Jawata menika mboten. Lah temut lho Di, Kakang Semar menika ngeroko piyambak langkung-langkung Janaka menika lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wosal wangsul damel padhang kayuwangan wosal wangsul dados jagoning Baladewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tingalan gamelan luka nonto kayu klepu dewa ndaru gedhang mas dobok soso pusti dhe pare jata kencana. Dewa sak jodho menika kok kawratan lho nuwun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho. Lah geger Semar munggah kayangan mubal-bal entut lho aja dewa bubar kabeh opnam kabeh dewa inggih kakak inggih dimun dipun suwuni ngampil abote sepira to inggih lajeng kepareng paduka kakang abotipun sparingi ngampil gamelan luka nonto kayu mlebu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa Gusti Ndi Parijata kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa dosa judo. Ah, menjalan ini kok supe lho. Lah dosa judo ini kok ya anaknya Kakang Ismaya piyambak. Ini ini kok pun koma jaya kali koma ratu ini kok dosa judo lho. Thank you.
Pati kawanku mojo yo. Ngunteng dawuh pun, ngunteng dawuh pun. Kita ulun dawuh mudun oneng Karang Kadempel. Nanging jroning kita mudun oneng Karang Kadempel. Ulun kanteni gamelan luka nonto kayu klebu dewan baru gedang mas debok suoso pusindi mari jodoh kencono gawanen sarto suwano aturno marang Kyai Semar Budronoyo dadya sarono nggonen dal paket majane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih ulun sendika ngestaken dawuh Arjuna ulun maring dawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudani niku kang dadi karepaning Kakang Badranaya yun pamit dhumateng. Suta tekapira resna marta maneh hersatinira ing ujaran wangwang semunggar cita anggere pringgondani ya siwana panaku ingkang sowan wonten napa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun mardya siwana manjeta siwa Semar kagungan putra angkat kagungan putra angkat kasinggihan jeneng nggih jenenge Bambang Senet monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo putri Ndrawati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon welah dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten kados beruk kula anggep putra angkat mangke mboten saya kita dosanipun Siwana Manaja guyon Suwan kumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karang Kadempel nyumbang to mboten. Lah menapa? Siwanoman ngaturi rawuh ning Karang Kadempel dadi srasran pinanganten kaku. Lho, kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndrawati njaluk supaya sak ngarepe pinanganten kaku dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh padha joget menika mboten saged monggo kesenengan kula menika lawung. Joget apa wae tak karepe Siwanoman. Watun Siwanoman sagu joget teneng ngarepe Bambang Senet. Menawi ngantos kula duwa tartentu Kakang Semar duka kaliyan kula nggih mesti wae ngono. Nggih kula sagah ing ngongko loro. Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur. Ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude dhewe pangko Kanjeng Wo Setu Bondo. Yen bisa diatur rawuh mrene. Kersanipun mengko aku iki bakal matur nggih ngestaken dawuh nggih. Kakang Setu Bondo. Iya. Ngopo kowe matek aji pamelik? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Gua Silemangling. Kakang Setu Bondo. Anoman piye? Ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungana marang Anoman. Lho. Lire piye? Angger gawe kaca rawuh ning Kendari Soto. Nyun sabiyantune Kakang Setu Bondo supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar.
kangaran Bambang Senep supaya lakon dari dawuh para putri Indrawati. Wah jagat dewa Bathara orangan nyono babar pisan ado-ado saka ing gua Sela Mangling tekan Kendhali Soto mengati tumpaki karo anake Semar Kakang Setu Bondo kudu eling marang labetaning Kakang Semar liwiyen nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kangaran Bambang Senep opo kira-kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar. Wah yo aku manganut budal dina iki ayo ana mata dereki. Ndara Janaka ndara Gathukaca pun rawuh. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatiring ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis, anak kula ra sida rabi. Malumbro Prabu. Bisa warna sing boyo ratu sing negara prate garang kadempel dewa sak judul Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih kayu klepu diwontaro gedang mas tepuk soso pusinde mari jodoh kencono gamelan luka nonto ingkang boyo Kakang Kumajaya Siwa Semar Gajah Setu Bondo lan Kanjengmu Anoman ing Kendhali Soto wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ingin dibutuhake dening Bambang Senep wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun. Petro nun. Dodandan Jawa. Oh nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rabi. Wah. Gong, ayo atus. Rasa, yo sikatan. Wes apa yang aneh kini? Kandel-kandel cangkem. Jiji. Abi, anu, Senet kelakon rabi. Serasan? Siap kabeh. Oke. Kowe macak Surabaya gong. Ayo ngau topi laken nih. Bobo. Ngau topi laken ngau kacamata. Ong si kiri pincang kok aleman. Ngau topi laken barang ora. Nambut gue tak. Semer ya tuh? Wah iya wis ketok. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi lah. Ning wangune anak-anak gedo dandan Jawa wigus diarak teng Ndarawati Ndara. Ah!
Jambiak lakuning pinanganten kakung saing karang kadembel Bambang Senet nitih Kiai Setu Bondo sang ajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune kalau sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingipun dewa sak judo sang Kumajaya mangkumorate dadi ujat kang samya tuminga sawingipun kayu lebu diundaru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan loko nonto tinabuh ratu Sewunegara gumrumbyang suaraning gamelan katitih dening sangya para raendra Sewunegara sak wingipun Prabu Untara Dewa Raden Werkudara Raden Janaka iwa Raden Gathotkaca dados gegere ingkang samya tumingal kawan satriya satriya Pandhawa Kilurah Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketinggal bokongipun saking katebian panandene megal megol slop kiwa kabeh Kilurah Nala Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu nganggo teklek dhuwur cendhek mula suwane ting klothak mboten kanten kanan Kilurah Petruk kantong boleh ketinggal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak kalau diri mangking boten kraus lamun suek ngon bokong sang jari Kilurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun sang Yoporo kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitrodo telu ngepot ngiwo ngepot nemen ngantos gelangsar barang boten digetawis prateng kamal padus negari yang Dorowati risang mawe gandrung lho Kakang Semar nggih sinuwun Kyai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna nggih Werkudara yo Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndorowati iki atmajamu nggih naminipun Bambang Senet lha iki anakku ingkang aran nendang lara temen wah lawan yen padha bagus e anu anakku bagus sing putri ya ayu Kakang Semar raup dhisik kono ayo ngurusi sik Senet ning nganti mumet sirahku yo lah banjur srasane ning disuwun-disuwun dening anakku apa wis tok aturake ah ngalun-alun Ndorowati kebak ratu Sewunegara nabuh kodhok ngorek
gamelan luka nombok kayu pelaku diwantaruh ke damas dobro sobat pribadrok nombok dewa sak jodoh ngepun kulaturakan sopo kakang anak kula kumorjaya kali kumoratik titian gajah ingin sototo jalmo sopo kakang Semar gajah setu bondo durituwa doro warku doro kedek putih sing joget sopo anoman ya senggono ya mayangkara kong komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun kowe ladal loro temen
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal wabil islami dina wabi muhammadin nabi rasulullah la haula wala quwata illa billahi mati amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Sabror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir, kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo, beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan, ya Bu, ya Kementerian Pendidikan, serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel, beserta seluruh guru, wali murid, serta siswa yang pada kesempatan hadir, serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran. Yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan, meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang itu. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu, ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan.
Baik, saya kira begitu. Makasih, kurang lebihnya mohon maaf. Dan monggo Pak Seno ini di kami di Kecibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Peti. Badhe kawitan. Kula njeng pinici ngandharaken lampahing pahargan ditindal punika jam saking kitaling basa karana cumpeting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tambah ing samudra pangsane. Usikum wa nafsi wa iya bittaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos tumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
panjang ninggang sasongko kumenyar Mangrenggor mingguri panggen tanpa siring lang mamas-mas muruke ing langit Marani ngrat Pramudita sinabi kandhingan kula arep buka ora ning kondo ginepit lang ning budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakan ning kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ning rasa ya karaos mulat sarira hang rasa wani Bruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning bageliran ya iku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu sangge Wang Arko katon sumeblak kenan kiring abangis mujenar kaprabawan nari sangge Wang Basanta tanem tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru maya-maya pucuking gunung kenemelan gendanu kasir ing rabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanwa tafis dangu selah ing kawula dasi Den luar sanggup payo buka garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samene ana pirembagan somor wangi sangi warkosa ya dangu saya inggil katon senari jagat pus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuwung palendri tatano ning madani kekunging praja ing Amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marma ngubur ke 100 kali 1000 tanjang ketiga krana negara Amarta dumadi saking 20 bebanjaran singasapantaya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakre ing wisik Samana kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksilawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antara sasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo prato ndu bimbi subur. Pasiten mawur, sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebancingan hangrang sang langit. Linggak-linggok lempeng itu yang mijil saking sendang-sendang Wening tirtane, ilini pinoro-poro paling niti nampi waduk, bentung-bentung Kinaryo hangilini sawah, yang patah galaning noro kismo Awagal panglaing tatanan bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
Satya tinanduran tantu kang murakapitan jo badar sirat laring basa binan Yayah Rukmi sari kang pinanggu pertiwi Patekane nunggu pelawije ngangar buyung kegodongane ambiyet woi nganti kaya manglung manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingone raja kaya pitiwen sangsa ngrembuka lamun jangeglar ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti samya sayeg saka kaptia karya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah tumrah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu tadi naliti jamno samur-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jatir ing jiban ingin pilih jitemah wujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo ingin berasa lagi negari ngamartu nalikosumala lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turto kasus remonco projo lah sinten to pau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menang ngucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Yudhistira, ya Sang Sodha Dwijakangka. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubadara. Daya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sanggeneng Hapsara Hapsari kawis ngalander mlebar sanggeneng sowaning para kawula nayaka miwah punggawa mbambir mlebar yayah samudra datan motepi miwah datan kantun sanggeneng para anung tungguling praja ing Amarta para kadang Pandhawa ingkang mung jangkep lenggah madaning Datuloyo ingga kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewoh menikoto warnani kadang noto satru yang jodi pati yang nunggul pawenang Raden Hario Werkudara ya Broto Seno ya Bimo Seno ya Wijo Seno ya Sangkusumo Yudo ya Sangkusumo Dilogo ya Sanggonto Astrat Mojo satru gagah pidoksa gudek wok simbar jojo Turta kasih dengan kasekte linangkung bebasan dinata mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk putung milo datan mongkalamun dados beteng tetanggulan yang kewo projo yang amarto datan kantun pasih banding marangah Pandhawa ingin samun keparang lenggah mari kelukan diuk mokokon jeming bantolo suku janggu teken dodo nenggih Radian Harjuno Yoradan Janoko Yosang Kunti Dibasu Yosang Mahabau ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Satrio Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turto kondang dadi sotaning lananging jagat lancuring bawono. Datan kantun ing kenganjacaring jemeneng Sang Werkudara menikoto warnane Wragil Pandhawa. Satrio ing sawo jajar tuwin bimiro tawura denakulo sadiwo. Raden Pinten Tangsen Satra kembar kemanikan kembar busono kembar wicara receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawian der blabar sanggane purana kasampe gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela labet kadamulo sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun ata agung ing Durawati sumawon nata ing Mandura dadi gurakapaning gale nata ing Amarta Prabu Darmo Kusumo hanyar ngibendi munya mangungkung
Kancina Bili Sanata Rasa Medhar Pangandikan dadi kumangulo jeneng Pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang murping rat pung Tenon ning pase bakan pusana
maneka warna oh